Wakri nganggu katok. Sorry, jangan lakuin toh. Cintamu itu hoax, sayangmu itu hoax. Kini kau terciduk sama cewek saling pelu. Cintamu itu hoax, sayangmu itu hoax. Ternyata kau busuk sama kayak playboy kabe cilik ngasek gerem deplok piye kowe nek lunga karo aku wis gedhe ngene ayo aku saiki aku sebenere ndredeg lho nek ngene ki seneng aku nek he yo ora ngono guys kowe wis mari wis bojone wong.